Mas Joko saha sedaya keluarga nyuwun tulung dumateng kula dalah panjenengan sami saperlu ngamalaken kalimah thayyibah tahlil kalajengaken zikru fida kagem fidaipun Mas Rudiono ingkang dalu punika fa insyaallah kaleres dugi malem 7 dintenipun saking sedanipun. Mugi-mugi kanthi keikhlasan kula dalah panjenengan sami pertemuan wonten ing dalu punika kita tutup sekarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin saking kula pribadi bersama Mas Paijo. Husnul Khotimah. Amin. Amin. Ini saatnya kita pamit pada Mas Joko, adiknya Mas Jejak Richard ya. Nggih. Pamit, Mas. Nggih, matur suwun nggih. Mugi-mugi husnul khotimah Mas Amin, Jejak amin, Richard. matur suwun. Nggih. Persiapan mau ke tempat dikir wijak Mas Jejak Richard. Ini tepat 7 harinya lur ya. Ini persiapan bersama teman-teman YouTube. Itu ada Mas Paijo 1922. Ini mau OTW ke tempatnya almarhum Mas Jejak Richard. Nah, ini lur, ini para undangan yang mau kirim doa ke tempatnya Mas Jejak Richard ya. Ini sudah mulai berdatangan dan undangannya alhamdulillah lumayan full membludak yang ingin berkirim doa di kerwijaknya Mas Jejak Richard almarhum. Ini para teman-teman sudah mulai berangkat. Nah, ini kita mau menuju ke rumahnya lur. Oh. Salatullah wassalamuhu mugia kalimpahno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngrintis umatipun wiwit zaman jahiliyah dumugi zaman Islamiyah, yakni zaman ingkang kula dalah panjenengan alami wonten ing wekdal sakmenika. Ugi kita tansah mawantu-wantu syafaatipun min yaumil hadza wa ila yaumil akhirah. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun ing mriki keparenga kawula matur pinangka sesulih saking panjenenganipun Mas Joko saha sedaya keluarga ingkang sepindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum, kasekecakno anggenipun pinarak lenggah wonten ing dalem mriki lan mugi-mugi pepanggihan kula dalah panjenengan sami wonten ing dalu punika bekto barokah, manfaat, maslahah fid dini wa dunya ilal akhirah. Ugi ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami kanthi keikhlasan panjenengan sami kang sampun kersa ngrawuhi menapa yang kedados undanganipun. Mugi-mugi sedaya kala dados ngamal hasanah kawula dalah panjenengan sami lan mugi pikantuk lelintu ingkang sak murwatipun saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun sedaya keluarga nyuwun pangapunten mbok bilih sadangunipun nampi rawuh panjenengan sami kathah kekirangan tun kalepatan lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wosing gati kula dalah panjenengan sami kasuwun rawuh wonten ing dalem mriki ingkang kaspindah kasuwun idi padonga ingkang wilujeng. Ingkang angka kalih Mas Joko saha sedaya keluarga nyuwun tulung dumateng kula dalah panjenengan sami saperlu ngamalaken kalimah thayyibah tahlil kalajengaken zikru fida kagem fidaipun Mas Rudiono ingkang dalu punika fa insyaallah kaleres dugi malem 7 dintenipun saking sedanipun. Mugi-mugi kanthi keikhlasan kula dalah panjenengan sami ing mangke saestu saged mahanani dumateng almarhum anggenipun mantuk dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugia kalian Allah Subhanahu wa taala dipun tampi sedaya amal saenipun, dipun ngapunten sedaya dosa kalepatanipun lan mugi-mugi kabagenaken ingkang sak sae-saenipun menggahipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika Jannatun Naim. Lan ugi sedaya keluarga sak pengkeripun dipun tinggal kalian Mas Rudiono saestu kalian Allah taala dipun paringi ketabahan tawakal anggenipun ngadepi musibah lan mugia dados sedaya kala wau sedaya keluarga saged ngamalaken utawi saged nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi istiqomah. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, wonten ing dalu punika Imam Zikru Fida kasuwun panjenenganipun Romo Yai Masrur Mustaqim saking Taman Sari. Barokah doa kasuwun panjenenganipun Romo Yai Basiron katutup ing mangke panjenenganipun Romo Yai Masrur. Undangan Zikrul Fida dalu punika wonten 250. Pramila sumangga acara wonten ing dalu punika kita bikak sesarengan kanthi waosan Ummul Kitab liridhaillah wa bi syafaati Rasulillah ala kulli niyatus sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wekdal sacukapipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Rama Yai Masyhur saking kawula pungkasi cekap semanten rumiyin saking sedaya kekirangan kalepatan nyuwun agung samudra paksami wa akhiran billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para sederek jamiah Dzikrul Fidza ingkang kawula hormati, keparenga ing mriki kawula matur ingkang kekalih pinangka sesulih hatur saking panjenenganipun Mas Joko saha sedaya keluarga, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami kanthi keikhlasan panjenengan sami. Mugi-mugi saestu dipun tampi kaliyan Allah Subhanahu wa taala lan mugi mahanana dumateng almarhum Mas Rudiono, mugi kaliyan Allah Subhanahu wa taala kalebetna seda ingkang husnul khotimah. Mugi kanthi keikhlasan panjenengan sami mugi sedaya kula dados ngamal hasanah panjenengan sami lan mugi pikantuk lelintu saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sakmurwatipun. Wiwit awal hingga akhir anggenipun sedaya keluarga nampi kerawuhan panjenengan sami, kathah kekirangan tuwin kalepatan lumantar kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wondene acara wonten ing dalu punika sampun paripurna, sedaya jamiah badhe ngersakaken kondur, sedaya keluarga tumut dedonga mugi-mugi kondur panjenengan sami wiwit dalem mriki ngantos dumugi dalemipun soang-soang tansah manggiha rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal menapa. Lan monggo pertemuan wonten ing dalu punika kita tutup sekarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula pribadi, saking sedaya kekirangan tuwin kalepatan nyuwun agung samudra pangsami. Wa akhiron billahi taufik wal hidayah wa birridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Cocok dari titik. Lur, ini acaranya sudah selesai ya. Ini tadi baru saja. Sudah selesai kirim doa di Puncak almarhum Mas Jejak Richard ya. Ini acaranya sudah selesai, para tamu undangan sudah pada pulang semua. Iya. Bersama Mas Paijo. Amin. Amin. Ini rumahnya almarhum Mas Rudiono atau Jejak Richard Lur. Ini tadi acaranya 7 harinya meninggalnya Mas Rudiono atau Mas Jejak Richard. Oke Lur, semoga berkah barokah dan almarhum ya diterima di sisinya, amin. Ini saatnya kita pamit pada Mas Joko, adiknya Mas Jejak Richard ya. Nggih, pamit Mas. Nggih, matur suwun. Mugi-mugi husnul khotimah Mas. Amin, amin, matur suwun. Nggih, nggih. Suasananya masuk.